sholawah ingkang mijil saking Al-Falah Sidoarjo. Bapak Ibu keranten wekdal sampun sauntawis sonten sumangga acara ngunduh manten wonten ing mrikalenggahan punika kita wiwiti sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para yai ingkang satuhu kula mulyaken, khususipun dumateng pun Bapak Haji Imam Ghazali ingkang satuhu kinurmatan, para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang satuhu kula bekteni, dumateng panjenenganipun Bapak Zainal Arifin sekalian garwa ingkang berbahagia. Kita tegang kadang pisan saking singgahan sak rombonganipun ingkang kula hormati mempelai berdua Mas Cahyono sekalian garwa ingkang berbahagia, hadirin hadira rahimakumullah. Wonten ing kaludhangan ingkang kebak lan rahmatipun Gusti Allah punika, sumangga kita sareng-sareng tansah ngunjakaken raos tasyakur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sami, awit wonten ing mrikalenggahan punika kita taksih dipun paringi nikmat sehat wal afiat, saged rawuh nuhoni menapa ingkang dados sundanganipun Bapak Zainal Arifin sakeluarga, inggih menika kasuwun doa astunipun saha kaaturan tumut-tumut mangayu bahagia seneng-seneng kanthi wontenipun acara ngunduh temanten inggih menika Mas Cahyono sekalian ingkang alhamdulillah sampun kanikahaken dek wingi enjing mekaten, matur suwun. Mugi-mugi para bapak para ibu lampah kulon panjenengan sami wonten ing mrikalenggahan punika dados amal ibadah, amal soleh ingkang pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin.